Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun emas kau akan ku bayar. Terharu aku nyawang, akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk aja. Ayo sawer-sawer, hey, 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 asik yo. Asik ya. Mami sama anaknya sama ya, sama cantik-cantik. Ijo mas. Mas. Para cantik wajahmu yang dukan tak akan hilang walau diganti orang. Cintaku hanyalah hati yang ku sayang. Bang, jangan kelewatan. Cintaku ini mangsu masa ulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan. Mergo janjine ya mong kawin kontrakan. Sing asik ya. Seneng aku iki. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Ayo, Izinkan jangan dong, cinta burung mari. ini bisa ku perpanjang. Mas. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun emas kawin akan ku bayar kontan. Alasan kawinan ijab kabul kumandang. Siramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini Hanyalah untuk hati. ja, ja, ja. Mas satu lagi nggih, ninggal Katrisman. Versi jalanan harus hot nih. Ayo jaran, kudu dadi kabeh lho ya. Ayo jaran dadi.
Ayo Mbak Ida. Dadi yo. Mbak Lita, dadi yo. Oh dadi kabeh. Yo. Yang penting sawer-sawer.
Kasmoro, Mas. Jalukane juragan lanang, jaluk Gubuk Kasmoro. Nyawer apa urung? Wes. Dikabehno aja sampai gak nyawer lho ya. Aja sini-sini aku lho ya. Oh iya, entekno gak apa-apa. Entekno gak apa-apa. Ayo nyawer Mas Ido. Ayo bose Jatimulya. Bose Jatimulya munggah ayo. Munggah. Munggah. Nek ada duit aku yang bayar.
ndake disawer kabeh. Ayo Entekno dhuwitku meneh. Ya, ayo Yula, entekno Yula. Cukup kok jaluk nyawer jaluk tambal ban ki lho ta. Iya. Ayo. Terus Ono kei pajae. Wong aku kok tak kakekno. Sampeyan kok bayaran apa nek tak kabehno sak tas ayo. Bayaran apa? juragan wedoke nyawer. Siso. Jagane amplope wong-wong kok nyawer kabeh lho. Heh. Ben gak oman amplop. Kena kabeh nek Mas no. Dikene kabeh sak tas iku. Yo. Ki men tak sangone wae tak kon ngabehno Mas ki mang. Meneh gak enek aku. Tambal ban ambek umpama Mas. Ya sampai engko tambal ban terus. So, Wahyu Budaya asik. Hey, hey. Masih bersama Wahyu Budaya. Hei. Tak wales
nasib api duit kantongan waya apes wetengku kroso kroncongan mak jedor roban pecah wah iki mesti rezekine teko mak jedor bana pecah maneh isu-isu rezekine tambang lumpuh oe tambang lumpuh oe tambang lumpuh oe tambang lumpuh oe tambang lumpuh Mas Kombun tambah lebat. Aku iki tukang tambah lebat. Uripku sadalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambah lebat rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan waya apes wataku krasa krocongan dor emak jedor dor jane ngocah mak jedor bana pecah maneh isu-isu rezekine tambang lumpuh oe tambang lumpuh oe tambang lumpuh oe tambang lumpuh oe tambang lumpuh go sesarengan kalih krawitan napa gedhingipun tak kei sampur mari ini Pak Batip wilujeng Batip nggih bolo-bolo sugeng rawuh selamat datang Batip sing duwe madu murni nah Iya monggo Mas. Wah, lihat dulu. Bagaimana? Jaba jero sayang-sayang. iya nunggu sampur nggih nunggu sampur nggih sip biasa Pak Degowo lah kok ki pangduk tas tak golekano mbu nek nduk jog
jok sepeda boleh. Ya, terima kasih Mas Kombun. Salam sehat, salam sejahtera, salam bahagia semuanya. Bolo Tanjung. Bapak Suwito, ya lokasi ngendi ku bos? Ya Tanjung Pasir, Kabuh Jombang. Nggih. Wonten dalemipun kanca dhewe, bolo dhewe Mbak Jamilah Sinden. Nggih. Heeh. Ya monggo hadir, tak tunggu iki bolone wakeh Pak Tip. Pak Budi Utomo kami jel saking Ngusian, nggih sampun rawuh nggih. Juga yang ada di rumah ya. Sugeng midhangetaken wonten ing 89.0 MHz wontenipun Rodesta FM ingkang paripang libur dumateng panjenengan ngantos mangke ing paripurnanipun atur pasugatan saking seni campur sari Wahyu Budaya. Nah, kan di Pak D krawitane gadane Pak Loso, ya Abah Loso sing di Loso Kerep Sumberjo, Pelandaan Jombang. Ya, iki koordinatore malah si Joko. Pak Suyono. Ini podo betah lorone wong loro. Yes. Masih gak nuroni kadang ngejob Pak D, yes. Jae loro ta. Oke, kadang ngejob Pak D no jelas wis. Cakut ngendek saiki nunggu sore DP-nya Kang. Nggih Kanjeng Mami, terima kasih. Ya pikantuk atur pambagian saking Panjak Kendang kula Cak Satim niki ten mriki.